Nggih semoga buat Tri Manunggal. Nggih Manunggal desa menika nggih Bapak. Nggih. Metri Dusun. Memetri Dusun utawa Merti Desa. Merti Dusun. Nggih semoga sak bibare Merti Dusun sedaya warga masyarakatnya sehat selalu, panjang umur, barokah lancar rezekinipun, ora lokak ning malah kebak nggih Bapak. Amin. Tina bena saking Sengkala lan Rubeda. Jan, saiki wis pinter banget e. Mbiyen mongko Pripun? jane saiki panjenengan kelas pira? Kelas tunggal SMA. SMA. Nggih. Wonten SMA 1 Puncu. Pucung niku daerah mana? Daerah Kediri. Oh, daerah Kediri Jawa Timur nggih. Nggih. Oh, kelas besok kuliah. Kuliah. Badhe wonten pundi? Rencana Datang Jogja mriki pareng Jogja Bapak. mriki. Wah, nyenengke berarti sesuk insyaallah iso ketemu meneh. Amin. Heeh. Yo caos panglipur iki pamulutan akeh banget no. Panjenengan iki di apa iki disuni supaya bawa dandang gula rukun Islam mengko dibake pepeling. Nggih. Nggih. Nggih, dandang gula nggih. Nggih. Dinggo lagu pambuka. Nano neno. Ben dinikmati suarane. Rukun Islam ing lima pan iki. Wah, sasake Mbak Lintang Karo ki pancen yo laris tenan wong suarane nganti. Nggih ngapunten Bapak. Ning panjenengan nganu kok tak adungi jempol. Saking senenge arep sowan ning Trimanunggal ki panjenengan le sowan mriki wae mruput esuk pun dugi mriki nggih. Sampun. Wah, nginep tengene Pak Jaroni wae nggih. Nggih, wau pagi sampun dateng dalemipun Bapak Jaroni nggih laras. Jan nyenengke. Ayo nok lanjut nok. Katindakna mring prasarama Neno aja nganti ditinggalke. Neno Rukun Islam pon niki sahadate kang angka siji kang kapindho salat dene kang ketelu. yo iki kejaba layang-layang yo sing liwat WA yo akeh nok. Nggih. Dipinangkani mboko siji. Nggih lewat HP wonten, lewat surat wonten. Ya pokoke kudu diratani mengko. Nggih. Ya lanjut. Ramadan nindakno poso papat zakat ping 5 ngibadah haji. Nonano Rukun Islam sampurna. matur
Matur nuwun Mbak Lintang, iki sadurunge diaturake lelagon tak macake WA-ne saka pepundenku saka sapa saka panjenengane Pak Sabto Saroso ki anggota dewan iki mbiyen ya Lurah Sendang Sari kene. Ya. Iki WA nderek wungon mirsani wayang mugi tansah kalis ing rubeda ngantos tancep kayon benjang. Amin. Nderek tumut mangayu bagya kagem warga Jaten Kunden Manukan mugi tansah pinaringan kabegjan lan kawilujengan ngapunten mboten saged nderek langsung mirsani nembe ngayahi jejiban negari nyuwun sinom nyamat kagem sedaya ingkang rawuh Pak Penewu Mas Lurah lan sedaya kemawon saking Pak Sabto Saroso nggih mangke dipun pinangkani monggo setunggal nggih monggo Mbak Lintang Kairo di lagokke pepiling monggo Mas. Dicoba kanthi istiqomah lan sing tumanina luwih sampurna yen berjamaah syukur lan hasan salat saya tingadake tindak mungkar dicoba kanthi istiqomah lan sing tumanina luwih sampurna yen berjamaah salat saya tingadake tindak mungkar Sholat
wis diaturake dienggo buka rasa karo dienggo lagu pembuka. Nggih, Bapak. Lah niki panjenengan mumpung isih nang kene, aku wingi di WA karo admin Wargolaras lagu pembuka. Nggih, Bapak. Lah niki panjenengan mumpung isih nang kene, aku wingi di WA karo admin Wargolaras Mas Gun. Nek panjenengan jare arep ngersake duet karo Mas Gading. Oh nggih. Lagune Sampai Inte. Sampai Inte. Monggo lagu niki Mas Gading hafal napa mboten? Ah wingi wis WA karo aku mongso. Wingi wis WA karo aku rak dipasrahe karo Mas Gun. Pak niki Lintang Kairo karo Mas Gading arep duet Sampai Inte kira-kira saged nulis notasine mboten beres mah tak tuliske notasine. Nggih. Ning gandeng lagu Sampai Inte kuwi lagu sing romantis. Nggih. Mas Gading karo panjenengan ya aja tido-tido mengko le nembang ya karo sing romantis. Ah, nggih siap. Sing ekspresi. Ayo upamane. Pripun? Upamane kaya Mas Gading, "Duh Inte." Terus sampean apa kok sampai ngene karo gandeng tangan. Kualik Pak niku, Pak. Oh, balik ya? Nggih. Aku pancen seneng tak balik kok ya. Sampai dadi jalare pripun niku? Ayo Mas Gading, disebut yang disesak neng nong neng. Ayo Mas Gading, nyerak rene dijemput, Mbak. Ayo Mas Gading. Ayo dijemput. Kesini Mas Gading. Dijemput, digandeng. Ayo Mas Gading ya. Ayo Mas. Gading. Pokoke rasa isen-isen. Nggih, Mbak. Sapa ngerti pengedikane almarhum Bapak mbiyen numusi. Mbiyen nalika samono panjenengan ya isih cilik, mbiyen ya melu. Mbak Lintang Karo mbiyen ya melu. Sesuk nek ana rejaning jaman mbok menawa Lintang Karo sesuk iso dadi judine anakku barang mbok menawa lho. Mula kok njaluk lagu Sampai Inte. Nggih. Kudu Mas Gading iso ngimbangi lagu Sampai Inte iki romantis lho. Iya, dikit-dikit aja. Nek digandeng tangane ya manut. Heeh, lagunya dikit-dikit aja. Dikit-dikit kepiye? Ya maksudnya aku ora seneng nek dikit-dikit. Lah senenge piye? Ora apa-apa. Iki lagu Sampai Inte iki lagu Cina. Le omong-omongan nek iso ya cara Cina. Ya ora ya. Pokoke sing romantis. Wong lagu niki tentang katresnan. Nah, apa kowe tresno aku terus Gading mangsuli donya akhirat tresno. Ya. Aku lali ya, Mbah. Ora wong wingi tak bantuin ya nanti. Nanti liriknya tak bantuin Mas Gading nyanyi ya. Wong kuwi nganti ana sing nyawer apa kuwi jenenge Mas Janu? Oh nggih niki wau. Kuwi Mbak dipendet, Mbak. Saking dibacakan. Ini untuk Ki Gading Pauge dari Positif Fiber. Apa? Oh, vibes. Tapi tulisannya R. Ana meneh kuwi saka sapa? Lintang Kairo, untuk Lintang Kairo dari yang sama. Ini terima kasih ya. Semoga sehat selalu, lancar rezekinya. Selalu mensupport saya sama Mas Gading. Terima kasih. Nah, terus kuwi? Untuk siapa? Dari siapa? Untuk Ki Geter. Panjenengan ki diparingi niki. Waduh, matur nuwun, matur nuwun. Terima kasih. Wah, apa iki? Wah, duit karo kopi kapal api. Wah, iki jenengan mboten ngantuk niku seminggu. Iki sing penting duwite tak jukuk, kopine mongso borong. Tak ngono. Nya, kopine nya. Ada lagi, Bapak. Oh ya, terima kasih. Kesehatan niki, Mbak. Bukakno, Mas. Minta tolong. Berapa? Wih, untuk Ki Geter apa untuk Ki Gading kuwi? Ayo didepke rono ben disut. Pegang Mas. Oh, kualik Mas. Apaan ya? Oh, ini
Semoga sukses dan rukun selalu Mas Gading, Mbak Lintang. Terima kasih Matur Lintang sembah nuwun. Lintang Pawukir fans. Wah, Lintang terima Pawukir kok. kasih. Terus ini Itu apa Mas yang itu Mas? Yang ini untuk Ki Geter. kagem yoga. Wah. Ora ding ora, padha tulisane. Wah sama. Sami niki Ya lho. buat Lintang Pawukir fans, Nggih. terima kasih banyak. nggih. Semoga guyub rukun selalu ya. Terima Amin. kasih sudah mensupport Mas Gading dan Lintang. Terima kasih. Matur nuwun. Pokoke matur sembah nuwun nuwun. sangat. Ning ya jane sing maringi pilih kasih lho. Aku iki Lintang Lebih karo Gading abang-abang kok nggon aku biru iki wah Jan. Lah panjenengan gandengane sinten lho Pak? Aku ora ndek gandengan aku. Ayo. Kita berdua kan cocok ya Mas ya. Ola nggih. Yo. Iya. Sudah Ayo. jelas. Lagune ngene Mas. Sampai intai lho lagune. Gimana lagune? Dipraktekin coba Mbak Lintang anu. Prakteke. Tangane ngomong. Oh. Nah, terus Gading. Apa? Apa Intai? Kamu itu manggil aku nama Intai Oh, gitu loh. Intai toh? Heeh. Nang BA ki bingung aku, Mbak. Sing penting saire aja kesusule gandengan, saire Udah aku main manut. Pripun lah iki kok Aku emang digandeng manut banget Mas Dan. Wah, aku ki manut kok wonge kok. Dikapak-kapake manut. Wingi wis tak kirimi linge ya kudu dipelajari kok. Apal ya? Apal Mas. Saya Ben karo dituntun Nggih, Bapak. mugi-mugi apal. Bukane iki lek kulo nulis notasi ya mendadak, iki mau lagi tak fotokopi. Oh, nggih. Bukane saka saron dhuwur. Niki. Teng tong teng tak tak dun tan detang detang. Niki mboten kalem-kalem mawon, Bapak. Sing pertama kalem dangdut ning dangdut tipis-tipis. Ah. Pamrih ben panjenengan ki romantis iso meresapi ngono lho. Oh, nggih, siap. Nggih. Ya, sampai ente bukane saron iki Mas nggih. Ning neng nang nang ning nang alon sithik Mas. Engko sing keloro sesek ora apa-apa. Yo, sing romantis lho. Yo, sampai ente. Cek Mas, ini lho. Kadang iki Oh, aku kan Mas, Se. Mas jenengan mboten dikirimi to Mas kalih Ki Geter niki wau. wis tak kirimi iku sik Wah, tak terang jenengan dhisik karang yo dikirimi. maklum le gawe agi mau. Wah, nggih. Ini garape ngene ya. Ning nong ning kendang langsung nyaut tak ning neng neng tak tak terang tak tak tedang tetedang tudeng. Mas, endang. malah mencap-mencap. Kok ki piye to Mas? Aku ya pengen romantis kok ya nang omah ra tau romantis kok. Oh, baca notasi to, malah. Ayo buka saran Mas, yo. Hihi. Mas Gading. Dalem Dek Lintang. Mas Gading tahu nggak Apa? bedanya bintang sama lintang? Apa ya? Kalau bintang itu menyinari dunia. Oh. Kalau aku menyinari hatimu. Ayo Ya masuk. ampun. Kesepi. Oh, Intan. Apa kau tresna tenan? Terima kasih. Yo intai. Ika sampai tresna kundang akhirat yen mangkana sampai kang impe. Ayo malas kau Ya, lali aku. yen mangkana kang impe. Pina siji sanga karo walung pitu
Bisa aku angkat tangan, Mbah? Mboten napa-napa, Mangke. Bapak. Ayo wingi Menika wis kan tak- dadak lagunya. Ayo wingi wis tak kirimi linge. Oh. Carane ajar ning omah bul. Nggak apa-apa, Mancing Mas kok malahan. Gading. Lah mancing karo ajar. Iya, Nggak serapor apa-apa. kok. Sesuk diapalke mergo iki nak panjenengan iso nyanyi karo Lintang karo jan pas banget ngene iki jane. Nggih. Heeh. Nggih. Ah, nah iki apal iki Mas, lagune. aku panas banget. Oh, sebentar ya. Kamu kok nggak peka banget sama aku, kenapa? Dikipasi sik. Kok dikipasi wong iki keringetan kayak Iya, gini iya, kok kok iya. dikipasi Ah. piye? Iya, iya, Nduk, kene, Nduk. Aduh, aku capek banget. Ayo dilapi nggo tisu. Saiki sementara Kene, nggo tisu kene, garing. kene. sik. Mana, Mas? Oh, Oh. aku ning kene kok. Oh, ya kene. Iya. Pelan-pelan. Terima kasih. Alah, alah, Jan. Terima kasih. Nggih. Purun mboten, Mbah? Ora. Oke, pun. Mboten. Ayo, saiki sementara tisu garing sik. Esuk Pripun? terus nganggo tisu basah genti. Ayo kemringet kok ya. Nggih. Pak Lintang Khairo dasar dina. Dasar dina malam minggu. Oh. Wah, Nggih, pripun Mas Gading? Lah niku kok nyekel jempole piye iki? Wah, sikile sih nganu sik jempole sik gawe jempolo. Saya kepengen mayang aku. Kuwi nyasmitani karo Mbak Khairo, mbok Nggih. menawa sesuk ya seneng jepitke ngono kuwi. Maksudnya jepitke jempolo ki ben dipenake Mbak Lintang. Nggih. Gimana Mas Gading udah Pripun? ngantuk apa belum? Wah, sudah. Sudah. Sudah lir-lir. Tadi sudah mau bubuk di sana tadi. Mbak Lintang, Nggih. jare mengko bengi panjenengan yang bintang tamu ini adikku Mas Catur banyak karo Mas Gading. Oh, nggih. Terus siang ini rak nganggur to awan iki engko. Nggih. Sampeyan nginepe nang Mas Gading apa nang Pak Jaroni engko. Apa nang ngene anu Pak Dekeswan. Oh, alah. Ojo, Lah pripun? jangan. Medeni. Aja nek nang kono ndak bayar sesuk aja. Gratis ya Pak De? Gratis oh. Mengke tempatnya VIP nggih Pak De? Kursi ngarep omah. Nggon teras kae. Aku ditinggal mlebu ya tinggal turu ya karo kae. Didolane tinggal turu. Akeh iki liya iso meja kursi iki khusus sing dienggo tamu arep ngundang mayang. Oh. Ya saka Mbah Mika Semin Gunung Kidul ngersake yen ning Tawang ana Ing Lintang. Tawang. Bawane mengko gentenan. Bawane Mbak Lintang mawon. Ayo mengko raketan sak larik ya sampean ya anu mengko cakepane bisa dikandani karo Mbak Nggih. Lintang. Neno. Yen ning Tawang. Oh, Nah, sing romantis. Nah, ngono lho Wah, piye to, iya. Mas? Nek Masa wong- kamu lupa sih? oh iya ya. Kemarin kan kamu udah chat aku. Iya. Katanya kangen. Wow, sudah jelas. Nggak perlu ditanyakan. Wong bagus. Aku ngerti. Malah kaya tatap mata saya. Ya dioper oleh Mas Gading, cakepane apa? Neno. Marang Mega. Bari.
Terusan Mbak Lintang. Cakepane Piye iki apa? terusan? Janji-janji Mas, kayak sama lek janji-janji ning nggonku kayak piye? Iya. Ngelingi apa ora? Wah, lah Saiki kena kaya eling. apa? Wah. Dengi kaya apa? Ya gak yo medun yo. Sing jenengane wong lanang ki aja ming apa no? Napa? Sing jenengane wong lanang ki aja ming Aja ming janji. Nah. Piye? Yo medun yo. Nyandi. Junar ngopo? Nyandi. Lah manut. Janji. Ayo tak tonton Pak piye? Tak tonton Pak piye? Yo. Apa nyawang Bu Pras ben semangat Mas. Ya, lucu tenan ta. Dipeleti loh. Deni. Janji. Janji janjiku Nah, ngaten niku, Mbak. Ala apa rendang nyanyi mau? Kau wis kok wis janji-janji weling wong. Medat ras sing tias. Kelu. Napa? Sik nyaron kelu. Napa sing nyaran? Bringas. Wah pengen kuwi Mas, pengen kayak dhewe ta. Mergo nganu kok ya Mbak Lintang. Nggih, pripun? Grup karawitan semene kae iki Nggih. sing durung rabi ya ming sing nyaron kae. Wah, sing niku. Nggih. Cik Joko no Mas jenengan. Saya 13 tahun. Piye? 13 tahun. Oh, seumuran. Nimas ingsun prasopo ayo Ora kok. Yo. sinek senan bumi langit tangi sing tias nganteni padang Ya, iki bawane wis dijen karo Mbak Lintang. Tembangnya mengko gencanan lho iki. Pon Lah, nggih. Mas Gading full mawon. Kowe. Apa jenenge? Duet. Angko Tembangnya. bayarannya dibagi lur Lah, Mas. iya. Ayo iki sawerane iki lho. Hah? Piro? Sawerane iki pokoke aku sembuh saka Kuwi mau 500 kayak dititipke Mas. Mas Agus sak kuwi mau. Dihitung sik. Dileki. Ayo dibukane celuk Mas Gading. Ya Neng. Ayo Mas Gading. Yo. Ngantuk aku kuwi. Ngantuk banget aku. Lah yo. Ayo semula. Jarene jere kangen mbasan tekan kene ngantuk piye to Mas? Surang ngantuk ya. Lah, Kok kowe mau gimmick. ngapa? Ya. Gimmick acting. Boyokku loro ya. Iya to? Piye to jane iki? Yo. Tapi cuti apa piye Mas? Loh kok mapan ki piye to? Yo. Nyanyi Mas. Ya Neng. Kuwi to. Ya Neng tawang. Lintang wong bagus ngenteni tekamu barang nika ing angkasa kang mas sontakon ki pawartamu
pisan wae Mas terus suwuk. Ya, yuk. Yo. Yuk. Apa diling-eling cakepane? Kandhani Mbak Lintang. Yening tawang. Yeneng tawang lintang. Saka Mbah Miko Cemin Gunung Kidul wis saya ning Tawang. Masih ada lagi mbok menawa sing mau WA ngersake apa mau duet sampean karo Mas Gading. Jenang kula. Jenang kula hafal ya, Mas? Anggere ono. Iya, dibalik pelok barang, Pak Di. Lirik. Pokoke sing ngersake duet Mas Gading karo Mbak Lintang Kairo ben dadekke siji sisan. Nggih, siap. Bawani apa, Nok? Mboten napa? Dibawani apa? Nganggo bawa ora? Langsung ke mau. Oh, langsung ya. Mergo mau yen ning Tawang ana lintang ya wis bawa, ya saiki langsung wae ra apa-apa. Mboten ngagem bawa langsung suwuk mawon. Ya piye? Awang celuke urung kok suwuk langsung suwuk. Sing kedua dindangdutke ning tipis-tipis ya, Nak ya. Nggih, siap. Ya. Sing arep buka sapa wis ben kono ben kangsan sing arep celuk sapa. Ya, Mas. Moga. Lho kok minggu-minggu. Aku iki. Nggih. Apa kowe pancen rakelingan jamane debien ponimas kowe sing kedua le nembang bareng ya. Sing kedua le nembang bareng.
Sing apik kon bagian aja ngono apik banget. Ah iya, piye? Apik piye? Mas, tenan to. Ayo sing jeneng ae Piai Nom ku ya sing request ya pinter jaluke tembang sing kira-kira romantis kuwi. Nggih, cocok. Wis 3 iki sing dipanangkani. Isih ana siji Sarung Jagung to mau. Nggih. Ya ngersake duet to ya, An. Nggih. Sarung Jagung napa duet boten? Iya, duet. Ayo ora tenan ora apa-apa. Yo, Sarung Jagung buka bonang Pak Joko. Ya menisan Mas ra apa-apa. mau sida duet ora iki? Sida, Mbak. Oh, sida ya. Sida.
Aku rapati ngrungokake. Aku ora krungu kok. Pak, gaib niku wau swantene. Wah, jan nyenengke. Ya muga-muga langgeng ledo seduluran. Ora mung seduluran kaya sak enak iki. Ha iya. Nggih, matur sembah nuwun to, Syukur, nek, Pak. Pak. Pangestunipun panjenengan. Nggih, Mas banyu milih pangestuku. Wong panjenengan ki Mas Gading ki dalang yoja. Nggih. Kerepe ya sok gagrak yoja ya campur-campur. Nggih. Saka panjugaku ya sok Mbak Lintang Kairo ki sering melu Mas Gading, mula ya ajar srepek-srepek ngayojan kaya lajeng Nggih, ngayojan. siap. Oh, takon-takon karo budi-budi karo tante-tante ya esuk ya. Oh. Pokoke didukung lahir batin ya Mas Gading ya. Nggih, Bapak. Ya matur nuwun Mbak Lintang Nggih, matur nuwun, Kairo, Mbak Mas Geter. Gading matur nuwun. Nggih, matur Bar niki sampean arep mandhap tak rilake ra Ah, apa-apa. mboten kula ngentasi Mas Gading. Weh. Sak mobil to, Mbak. Tak mobil kok. Lah kepiye? Jejer. Lho. Jejer ya Mas. Ya ning buri kujengan tangan. penak ya. Mm-mm. Ning buri penak ya. Ah iya. Nyenengke. Wah, lah kepiye to? Engko nek jejer karo Mas Gading, sopirmu bareng to, Ding? Heeh. Kon nyetel tip sing seru banget. Matur nuwun Mbak Lintang Kairo karo Mbak apa Mas Gading. Nggih. Iki sawerane iki mau 150. Ha to? Gandeng aku apa kuwi Mas Gading 50. Mbak Lintang 50, aku dalange 50. pas Ah ya, iya, Pak. dip wong telu pas to. Kowe mengareng ngakali kowe lah kepiye mau tak nggo nomboke sing tak nake cimut mau. Pelok nem dhewe dienggo lagu penutup sore mau ben